Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Waqad qala ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqatin. Hari sedaya yang mulia, alhamdulillah. Kula semuanya sedaya tansah dipunparingi kenikmatan dening Allah berupa kesehatan, kesempatan, kekuatan, kemampuan ingkang sedaya kala merupakan rahmatipun Allah. Salat ugi salam mugi tetep kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun memberikan teladan kangge kula panjenengan sedaya, sehingga kanthi teladan kalawau kita saged ngrukepi agami ingkang dipun ridhani dening Allah nggih muka agami Islam. Sedherek-sedherek ingkang mulia, beberapa dosa-dosa besar inggih menika di antawisipun syirik, saterusipun samenika menginjak dosa besar nggih menika berdusta atas nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berdusta atas nama Nabi menika adalah dosa ingkang ageng sanget. Wonten surat Al-An'am ayatipun 21. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man adla'i man iftara 'ala wa kadiban aw kadza bi ayati inna la yuflihu dzalimun. Sapa wong sing luwih dolim dibanding wong kang gawe-gawe goroh atas nama Allah. Aw kadza bi ayati utawa gorake lan pira-pira ayati Allah, inna la yuflihu dzalimun. Sak temene ora bakal bejo kang padha zalim. Dadi berdusta atas nama Allah, sami ugi berdusta atas nama Rasulullah. Menika adalah dosa ingkang ageng sangat. Misalipun kados tiyang Yahudi niku nulis kitab terus muni hadza min indillah wa ma huwa min indillah ngaten. Surat Al-Baqarah 79. Fawailul ladzina yaktubuna al-kitab bi aydihim summa yaquluna hadza min indillah liyastaru bihi samanan qalila. Fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Al-Baqarah 79. Maka celaka kanggone wong akeh sing nulis kitab bi aydihim kelawan tangane ngarang kitab. Terus sumayaquluna hadza min indillah iki saking ngarsane Allah bias tarubi samanan qalila supaya ngijarake kelawan rega kang sedhithik. Fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Mangka cilaka kanggone wong akeh sebab oleh perbuatane wong akeh. Termasuk dia ingkang ngarani bahwa oleh wahyu enten sahabat Nabi zaman Nabi tiyang ingkang mengaku mendapat wahyu padahal mboten angsal wahyu. Menika termasuk berdusta atas nama Allah. Allah gak ngekei ora paring wahyu tapi ngaku mendapatkan wahyu. Surat Al-An'am 93. Wa man adla mimman iftara 'ala wa kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi syai'un wa man qala sa'unzila mislama anzalallah. Sapa wong sing luwih zalim dibanding wong sing goroh atas nama Allah, gawe-gawe goroh atas nama Allah. Aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi syai'un, utawa ngucap aku diparingi wahyu walam yuha ilaihi padahal ora dikai wahyu. Wa man qala sa'uzila
mislama anzalallah utawa wong kang ngucap aku bakal diparingi dikei barang napa diturunake saking Allah sesuatu mendapatkan wahyu. Surat Al-An'am 93. Dalam menika termasuk nama berdusta atas nama Allah. Menika dosane Masya Allah ageng sangat. Naudzubillah pengantos pamilya sedaya. Kadang-kadang tiyang niku rumangsa wis pinter ngaku-ngaku angsal wahyu saking Allah, malah enten nek nabi niku angsal wahyu saking malaikat Jibril. Tapi enten tiyang ingkang ngaku mendapatkan wahyu dari Allah, wahyu saking Jibril, wahyu saking para malaikat. Masya Allah. Jadi gak terima teko Jibril tok, teko malaikat-malaikat lintune. Naudzubillah min dzalik. Lah ngoten niku pangikuti nggih percaya mawon ngoten. Wis cinta mati kali tiyang niku wau apa sing diucapno ngriku diterima. Naudzubillah min dzalik. Dadi berdusta atas nama Allah bahwa dia oleh wahyu. Sedherek ingkang mulya dados menika termasuk dosa ingkang ageng sanget menawi tiang-tiang niku mengaku mendapatkan wahyu, mendapatkan atau berdusta atas nama Allah padahal gak ngomong kaya ngono. Allah gak ngucap kados ngoten niku. Surat Al-Ankabut 67 ayat 68. Baman adalah iman iftara ala wa kadiban au kadza bil haq lama ja'ah alaysa fi jahannam maswalil kafirin. Sapa wong sing luwih dhalim dibanding wong sing bergawe-gawe goroh atas nama Allah, au kadza bil haq utawa ngorake kelawan barang kang bener lama ja'ah semangsane kebenaran iku datang. Alaysa fi jahannam maswalil kafirin, ana ta ora ana ing dalem jahanam panggonane wong kang padha kafir. Mungkin jenengan tasih eling winginane tahun yang lalu satu kelompok ngaku angsal telepon saking Allah, kancane dereng riyaya niku pun riyaya ngoten. Jare wis oleh telepon teko Allah ngoten. Nggih ngoten niku nggih enten pengikute nggih militan nggih ya. Dadi ngaku oleh wahyu teko apa, oleh telepon teko Allah. Akhirnya ya dibantah ya ana wong-wong wis gak peduli wong-wong. Sampeyan nurut aku ngoten, jane telepone ngoten. Dadi berdusta atas nama Allah, ora oleh wahyu kok ngaku oleh wahyu. Menika termasuk berdusta atas nama Allah. Sedherek ingkang mulya menika nggih ageng sanget dosanipun. Lah menawi napa ya sedherek berdusta atas nama Nabi ya napa? Nabi gak dawuh ngene tapi ngaku Nabi dawuh ngene. Mila saking menika nggih beredar hadis-hadis palsu, hadis-hadis dhaif. Lah kadang-kadang sing dhaif niku luwih napa? Luwih populer ngeten lho. Misale naumus shaimi ibadatun. Turune wong poso iku ibadah. Padahal niku hadise niku hadis dhaif. Ngoten. Akhirnya ditakoni kanjeng tenan direk ibadah. Maksudnya nggih mari tur digawe guyon ngoten. Jadi hadis ini niku termasuk hadis yang ingkang dhaif. Termasuk talabul ilmi faridatun ala kulli muslim al muslimatin minal mati lahdi. Niku nggih termasuk hadis dhaif tapi pun populer ngoten. Jadi kata hadis-hadis ingkang populer padahal niku hadis dhaif. Termasuk wong sing adzan niku sing berak komat. Dadi nek sing adzan Pak Bakri sing komat ya kudu Pak Bakri ngoten. Padahal hadise niku dhaif, tapi pun populer ngoten. Dadi seakan-akan nek wong liya sing komat itu gak oleh ngoten. Padahal hadise niku dhaif. Dadi hadis dhaif tapi populer. Nah kadang-kadang hadis palsu ngoten niku nggih enten. Nah niku berdusta atas nama Rasulullah. Lah Rasulullah menika mengancam man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Hadis iki pun
populer baik dengan hadis Bukhari maupun Muslim. Man kadzaba alayya, sapa sing berdusta atas nama aku muta'ammidan sengaja, faya tabawa maqadahu minan nar, maka supaya nggon lungguhe ning neraka. Naudzubillahi min dzalik. Dadi berdusta atas nama Allah, berdusta atas nama Rasul, nah menika termasuk dosa ingkang ageng sanget. Lagi kadang-kadang ngoten niku wau tiang-tiang sing militan gembelani. Padahal niku hadis kados ngoten niku wau. Inna kadiban alayya laisa kakadzabin ala ghairi wa man kadzaba alayya amidan fadataba maqadahu minan nar. Menika hadis riwayataken Bukhari maupun Muslim. Sak temene berdusta atas nama aku iku ora kaya berdusta atas nama saliyane aku. Sapa wonge sing goroh dengan ing atase ingsun kelawan sengaja mongko supaya manggon nggon luwe ning neraka. Naudzubillahi min dzalik. Dados ngoten niku ancamanipun tiyang ingkang berdusta atas nama Rasul. Napa malih berdusta atas nama Allah. Atas tiyang Yahudi nulis kitab dikatakan in hadza min indillahi kita ke Allah, padahal tulisannya dewi ngoten. Mulane kadang-kadang ya enten tiyang sing ngaku nrimo wahyu ngoten kuwi. Padahal ora diparingi wahyu. Menika termasuk berdusta atas nama Allah. Mengantos dados menika termasuk dosa-dosa besar ingkang napa membinasakan ngoten. Sedaya ingkang mulia dados kula panjenengan sedaya kadang ngatos-ngatos mengantos napa sesuatu niku bertentangan dengan hadis ingkang sampun sahih, ingkang ternyata teng mriku termasuk hadis-hadis palsu yang berdusta atas nama Rasul. Jadi lah ilmu ingkang pelajari niku ilmune mustalah hadis. Dados hadis niku diteliti antawisipun matan kalih rawi. Matan niku isine hadis, perawi hadis niku nggih diteliti. Sinten misale Abu Hurairah niku sinten, bapake sapa, asale ing pundi, nek cara mempelajari hadis jenenge ilmune niku ruwatul hadis. Saking kathahe ilmune niku sampai diarani ilmu ruwet ngoten. Dadi ruwatul hadis. Dadi misale gurune Imam Syafi'i niku sinten mawon, tahun pira wafate, lain ten pundi gurune sapa mawon ngoten. Terus murid Imam Syafi'i niku sapa mawon, pinten ngoten. Kados ngoten niku wae peneliti hadis. Dadi misale enten riwayat sapa iki, wah iku pendusta iku ngoten. Oh niki gak patek kuat, apalane mboten patek kuat dan seterusnya. Kadang-kadang istilah majhul, enten matruk, enten kata istilah-istilah hadis ngoten niku istilah mustalah hadis. Terus nggih ahline sing nek kula mboten paham sedaya. Wong kula mempelajari niku pengantar ilmu hadis. Niku pengantare tok. Niku bukune kepanten ya. Pengantare tok iki durung ilmune ngoten. Dene sebatas napa saged bedakaken iki hadise bener apa enggak. Lah nek kula panjenengan sedaya wis karo ilmune wis manut apa jare ngoten nggih. Sedaya kan ya tapi nggih ketak atas mengatas kula sedaya niku terus berdusta atas nama Allah, berdusta atas nama Nabi. Sebab itu dosane nggih ageng sangat termasuk dosa-dosa besar ingkang kedah kula panjenengan sedaya hindari. Sedaya ingkang mulia dados dengan napa keterangan menika kita kedah atas-atas. Misalipun kula panjenengan sedaya menika angsal keterangan kita saged meneliti hadis iki bener apa enggak, ditempukno kali hadis sing sahih, ditempukno kali ayat ingkang wonten Al-Qur'an ya napa hadis kedudukan hadis
kalau mau kadang-kadang hadis kali Quran seakan-akan menika bertentangan. Nek mboten saged apa menempatkan. Misalnya wonten ayat nerangkan Iqra kitabak kafa binafsika yauma 'alaika hasiba. Wacan kitabmu. Wis cukup awakmu sing ngitung. Tapi enten ayat itu nerangkan lima hasatani a'ma bapak kuntu basiro. Ya Allah napa jenengan kumpulaken kula dalam keadaan buta padahal kula ten donya saged ningali. Ya ayat ini kan seakan-akan sing kene dikon maca tapi ayat yang lain mengatakan buta. Ya apa boleh maca iki wong buta. Ya napa niku. Lah nek boten Pak samperan nggih ya apa nggih ya apa ngoten mawon ngoten. Nah niku mungkin tanggetaken mawon ahli ini. Ya napa carane menempatkan niku wau sebab ayat ini kados-kados napa bertentangan. Misalnya malih ayam malah dima'ala wa itu kalimuna itu batas hajar jen bimakani yaksibun. Pada hari ini nahtimu ala wa cangkem ini ku dikunci. Nah cangkemnya dikunci batas hajar jelum sak terusipun. Terus enten ayat itu terangkan niku wau kongkon maca. Lah cangkemnya dikunci kok dikongkon maca. Terus enten ayat itu waqala li juludim ngomong karo kulite lima saitu malaina lho lha kok sampean nyeksain aku padahal tengriku cangkeme wis dikunci. Kata ayat-ayat intinipun lah menika nggih ahline ingkang saged jelasaken. Mekaten nggih napa ingkang saged kula sampaikan menika sebagai perhatian mengantos kula sedaya niku berdusta atas nama Allah napa termasuk berdusta atas nama Nabi. Nabi mengatakan begini padahal Nabi tidak mengatakan. Allah berkata begini padahal Allah tidak mengatakan seperti itu. Nah menika dosa termasuk dosa ingkang ageng sangat. Mugi-mugi Allah memberikan bimbingan teman-teman sedaya mengantos kula sedaya termasuk kecegur tengene dosa ingkang ageng inggih menika berdusta atas nama Allah, berdusta atas nama Nabi. Semanten wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.